Yo, ayo, Ayo Mas Rudi. yo Samudra. Yo. Wong ayu sing tak tresnani No wengi. dina wengi kang tak impi-impi Mas Rudi lagi. aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Senadyan sepisan ketemu nanging nirasa tresnoku rina wengi tansah sok kapan belimu ayo kakak kepyo Mas Rudi, Mbak Mela monggo. Mungkin Mas Rudi mau nyanyi sendiri Boleh. monggo. Benten sih. Ning apa sliramu Mbak Mela monggo Mbak Mela. Oh ya aku belum salim loh. Sehat selalu ya. Gimana Om foto boleh? Ayo. Ayo Mas Kepyo. Wong ayu sing tak tresnani Coba. dina wengi kang tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Senadyan sepisan ketemu nasib gede nirasa tresnoku rina wengi tansah bareng sok kapan nanging ati untuk gawe lara Niki tambahin apa malih? nggih lelo ledung Lelo lido. nanti sama Mbak Opi Oh, heeh. nggih yo Ning apa Oi, yo,
lagu sampun katur ya Mas. Tidak bisa, tidak Yo. bisa. Mas Balil ganteng, buah apa yang paling manis? Buah bil. Buah lil. Baleni. Ya. Ha. MTQ, Mas Balil ganteng, buah apa yang paling manis? Buah lil. Ganteng aja. Buah lil. Apaan sih? Asoy, yo kuwi. Mas Marto Samudro. Sampai kawan. Ya. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit Pamit yo karepmu, ora pamit yo karepmu. dawa ngayu babojanku ati susah kok kangen sabu Aku pinter kok. Piye? Iso ilang dhewe. Maune ora enek basa kowe nggo motore langsung enek. Iya, Mas. Oh iya sih. Ah, Aku tuh kalau mata cewek enggak tegaan orangnya. kamu kalau ngelihat yang mening-mening, Enggak kok. Aku teringat Mamah Giras. kamu lali kalau bakolan prabot ya. Iya. Itu kok kayak kacanya Mamah Giras kayak itu. Ngono kuwi. Allah Akbar. Istighfar, Mas. Iya dek. Aja sama. Kira minggir tabrak.
Adekku kan arah cokek ora ya dek ya. Lho tenan. Loh, kelar gedrok mas. Oh kuwi anu lho mas, jawabannya ngene kae lho. Ngene lho. Nah, sing Ngono ngene. kae. Nah. Oh ngono. Dek, kalau enggak cokek enggak ya? Oh iya, pokoknya andandut lewat. Terbukti kalau cokek itu mendunia, Dek. Heeh, Mas. Ini adek ini di bawah 3 tahun aja tahu cokek kok. Heeh, liyane kuwi diadani, iki dicokeki. Ora cokek. Lah nggih. Oke, ajan bocah kaayune kaya ngene. Nggih. Monggo. Heeh, jagat meneh kene. Ayo sama Pak D kepyo, nggih. Aja salah. Monggo Bunda. Loh. Halo. Aku
kurang enak dikit. Tak enakin. Gimana? Kul kutuk kadal kasidiman matiku berasa pina tujuan. Songko kesaring ngalah mari songko seneng. Amin. Oh iya, samarku nek didoni lho, Mas. Ora. Aku mambu mbako kok. Ledang-ledang. Kledang So. Tur ya bergas ngono kok ya suarane adikku wedok pitik. Ngapunten nggih, Bu. Tidak berubah. Iki gara-gara tok jatani mau koyo Mas. Berubah toh? Iya. Ya nanti tak japani lagi aku ya. Boleh. Nanti tak japani 4 mata di belakang. Oke. Yes. Eko. Mana Eko? Ojo seteh. Oh, kerja. Ya. Rasa rene kok. Kledang kledang Lulus Kanthi Raharja. Matur sembah nuwun ampun sampun.